Sapa Indonesia wong ngarya budaya. Kalau nuwun para pamriksa budaya kakung balah putri kang satu krematan morawang yang satu bagya mulya atur pambagya atur kaulu cekat atur ingkang semanten sami ugi aturaken sugeng dalu sugeng panggen kan kita sak warga Pagelaran wong karya budaya ingkang wonten ing dalu punika paring pangipun wonten ing ngarsa panjenengan sami. Oke, boten kata lopen. Kalau sakonco ngatur kepentingan sembah nuwun. Batak sedaya perangkat-perangkat ingkang sampun rawuh. Oke, saking tim keamanan Bapak anggota kepolisian, Oke TNI serta jajaran ingkang sampun rawuh. Dari Kabiantu Pagelaran wong karya budaya ugi ya Purwo Madiyanto sono tansah manggih rahayu kalis ing asam ingkala minangka pasugatan ingkang kos pindah medalipun tari udoke Panggalap Prabu ingkang samya katindak dening para wayang wong karya budaya sedulurku Gusti Allah sesembahanku rinten lantalu maulibatku kanggo prasta mungkar lan nafsu wasana kawula ngaturaken sugeng dalu sugeng amirsani ngantos di timur ning adicara Pagelaran Pusat Indonesia wong karya budaya karya budaya ingkang semalagur minangka piyantri sang penyangan timbali dening parangkang putra Kadhani Teh Turangga mijil saking sasana mangke setumujuan wonten ing papan Pagelaran Agung Ayo satrananing dening parangkang putra samya Kadhani Teh Turangga Atikal sikret sugene bagus pangriasane mancoro masareyate no oh iya Ayo